Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Para ulama, para kiai, saya doakan semoga semua hidupnya diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang saya muliakan Bapak Camat, kecamatan mana ini? Bapak Camat Kecamatan Pedan. Saya doakan Pak, semoga jadi camat seumur hidup. Dan semoga hidupnya diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya masuk ke Pedan agak kaget karena suasana beda. Lah kok yo enek kecamat koyok ngono kuwi. Tepuk tangan dong. Yang saya muliakan Romo Yai Nurkoni. Saya doakan semoga hidupnya diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan saya doakan lolos nanti jadi DPR Kabupaten Klaten dari PKB. Tepuk tangan dong. Segenap Muspika Kecamatan Pedan, Bapak dan Ramil Polsek, saya doakan Pak semoga tugasnya barokah. Sahabat saya, tamu saya tadi mau berangkat, ada tamu dari Jakarta pengen silaturahmi ke saya, Bapak Tommy dari Jakarta. Beliaunya adalah orangnya Pak Anies. Siang ini tak ajak ke tempat ini biar tahu jamaah di bawah. Alhamdulillah Pak, monggo jenengan jumeneng riyin. Berdiri ini orangnya. Saya tidak ada maksud macam-macam. Beliaunya tak ajak hadir ke sini biar lihat ini seragamnya jamaah baru hitam tok Pak. Moga-moga pulang dari sini hatinya tersentuh bisa belikan seragam ibu-ibu. Kata Pak Tommy, nyesel aku datang. Ibu-ibu yang hadir sekaligus para bapak siang ini, saya doakan keluarganya, anak cucunya, hidupnya diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur pada Allah siang ini Masya Allah hadir di tempat ini dalam keadaan sehat wal afiyah. Berharap berdoa kegiatan kita ini bersama ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Tersampaikan salam bangkuan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berharap berdoa semoga kita semua selalu istiqomah menjalankan sunnah Rasul dan semoga semua dicatat oleh Allah sebagai umat Rasulullah yang terbaik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ini panitia saya minta tolong kursi kurang ke samping ya, biar kelihatan. Ini kasihan yang di sana nggak bisa lihat saya. Betul Ibu? Napa kula tak murep mawon ben kelihatan? Ya Allah. Ya, kurang agak ke sini. Setuju nggih? Ya, kurang. Agak cepat sedikit, agak cepat. Pun mriki. Saya nomor 2 saya minta tolong operator mana? Volumenya kurang pol ini, kurang maksimal. Cek lagi, cek, bassnya tambah dikit, cek, udah cukup. Ini namanya kiai ngerangkep operator siang ini. Para jamaah yang saya muliakan, agar supaya kita makin mahabbah Rasulullah, yuk kita sholawat badar, setuju? Karena sholawat badar yang menciptakan adalah ulama asli Indonesia. Tepuk tangan. Dan ini tidak bisa dilupakan, tidak bisa ditinggalkan, karena ini adalah milik sholawat asli Nahdlatul. Allahumma sholli ala Muhammad. Semuanya hadroh pegang, kecuali yang mil. Allahumma sholli ala Muhammad. Salawat Badar nggih. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sarang salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Cek, dilanjut. Itu adalah dahsyatnya sholawat Badar. Betul? Luar biasa. Niki sebetulnya sindiran dari Allah kepada tamu-tamu kita. Zamuna itu kegiatan tiap Rabu Pon nggih. Sudah berjalan berapa tahun Ibu? 14 tahun belas ra duwe sound system. Ini sindiran, maaf Pak Tommy, majelis ini 14 tahun acara besar nggak punya sound system. Moga-moga ke depan punya sound system sendiri. Loh, tenang toh. Datang sekalian wis dibebani berat ini Pak. Apa-apa, insya Allah ke depan Zamuna punya sound system sendiri. Amin Allahumma. Namun yang terpenting wangsul keng majelis ini moga-moga yang sulit dimudahkan oleh Allah, yang susah disenangkan oleh Allah, yang sakit disembuhkan oleh Allah. Ini tadi Pak Camat sudah doain lunas semua utangnya. Saya nggak percaya camat kok dungone mandi, nggak percaya belas saya itu. Betul, mau tak kerjain kok ya pulang duluan gitu loh. Makale jantok wong sitok. Para jamaah yang saya muliakan, mari semoga sekali lagi hati kita disenangkan oleh Allah, atine dijembaraken kali Gusti Allah. Pun sakniki ora usah mikir wong dhuwur, do mumet kabeh. Tepuk tangan dong. Leres mboten? Wong ngisor ora usah ikut-ikutan, sing penting awake dhewe hidup bahagia. Betul? Para jamaah yang saya muliakan, Al-Qur'an menyampaikan Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Lemes. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Kok loyo nggih? Loyo itu ada dua. Pertama karena kekenyangan, dua kelaparan. Ini termasuk sing pundi? Mriki kasih snack mboten bunyi. Kasih snack semuanya? Masih? Masih, alhamdulillah. Kok digembol go mulih kabeh. Laqad khalaqnal insana, yang betul-betul diciptakan al-insana manusia fi kabad, dalam keadaan bingung, gundah dan lain sebagainya. Saat ini terbukti leres badan. Wong dhuwur do mumet kabeh, betul, tepuk tangan. Saya yakin masyarakat nggak dengar urusan mumet-mumetan. Leres badan. Kok saged iki terbukti wong iku lek atine ayem, awake lemu-lemu kabeh. Leres badan. Leres badan. Ya Allah, kula remen sanget nggih. Kula sudah terlalu lama nggak ngelihat panjenengan. Ternyata Masya Allah ketika panggil panjenengan, doh nyenengke banget. Wonge apik-apik. Amin. Amine sing kuat, amin. Oh, asli Pak, sini amin semuanya Pak. Tepuk tangan dong. Seragame ireng-ireng, ya Allah, dari belakang kelihatan kayak wong umur 17 tahun kabeh. Dari depan lah kok nenek-nenek kabeh para jamaah. Saya masuk lokasi sini terima tamune, yuh Masya Allah, seragame nyenengke, betul? Kayak melon gitu. Ya Allah, luar biasa. Artinya apa? Allah ngobral rahmatnya di daerah kita. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nuwun sewu jamaah yang saya muliakan. Ulama ussalafus soleh ngajaraken ben atine ayem, tentrem, hidup bahagia. Ini paling mahal. Halo? Bisa lihat saya? Ya Allah, nggih. Dilanjut mboten? Ngantos kapan? Hah? Maghrib? Ini ada yang minta sampai maghrib iki. Sing ngrungokne enak, kiai ini modar para jamaah. Modar. Ulama ussalafus soleh ngajaraken ben atine tenang, tentrem hidupnya. Sederhana banget. Apa? Mujalazatus solihin. Kula panjenengan sedaya kudu selalu bareng-bareng wong kang soleh. Bareng wong kang solehah. Artinya apa? Bareng wong soleh selamanya. Istiqomah rutin, uga musiman. Saiki akeh wong do soleh mendadak. Tepuk tangan dong. Ora tau salat, ora tau ngaji, fotone ning prapatan kuburan kabeh ana, kuplukan kabeh. Ini betul ini jamaah. Sudah masuk tahun politik kados ngenten niki. Mula niku kula panjenengan sedaya diistiqomahaken wonten Zamuna niki. Sampai kapan Zamuna bubar? Alhamdulillah. Dulu sien jamaah enggak begitu banyak. Saya yakin 2 tahun lagi harus di stadion Zamuna itu. Tepuk tangan dong. Karena apa? Zamuna selalu bersama orang-orang soleh. Betul? Dan niki sian niku Masya Allah ketuane Ibu Nyai Dani. Yi pangestune nggih, mugi-mugi Zamuna istiqomah, mugi-mugi Zamuna tetap sae selamanya. Poh Masya Allah, ternyata Zamuna makin hari makin hebat, makin tahun makin jaya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nggih. Wong sing milu Zamuna kebagian barokah. Sing melarat dadi sugih. Sing gak ono dadi ono. Sing tuwek dadi nom. Amin dong. Lah bener ini. Saya dulu Masya Allah, ngapunten Pak Tommy, saya lihat yang di panggung dulu, tak tutup wajah saya kok. Sekarang ternyata makin muda semuanya. Hohoi. Tak doakan suaminya makin sayang. Tak doakan suaminya makin cinta. Tak doakan suaminya makin loman. Seragamnya selunas durung. Wis lunas durung. Alhamdulillah Pak Tommy kok ya wis lunas. Niki mengabaraken memang hebat kok. Cuma apa salahnya kalau Zamuna itu seragamnya akeh. Leres nggih? Ngoten Pak Tommy. Dilanjut. Dilanjut. Ternyata Rasulullah ngajaraken, niki penting dari gondelan akhir zaman. Kanjeng Nabi mengajarkan wong soleh kaya apa? Lah iki lho bingung gitu. Oh sakniki nuwun sewu. Kuwabeh do penampilan pencitraan biar dikatakan orang soleh. Tepuk tangan dong. Sampai TV-TV dimuat. Wong ra tau wudu ya wudu kayak salah pisan. Tepuk tangan dong. Betul. Ora tau solawatan kong nyuting, kumpul wong ahli solawat, plonga plongo kayak kethek kenek tulup. Tepuk tangan dong. Mangkane nuwun sewu jamaah, Kanjeng Nabi ngajaraken wong sing soleh sing pantes dadi gurune awake dhewe, wong soleh sing pantes dadi panutan kita. Al-Qur'an menyampaikan, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Apa yang disampaikan Rasulullah pasti benarnya. Apa yang disampaikan Rasulullah semuanya benar. Apa yang menjadi ketetapan Rasulullah semuanya benar. Karena semuanya wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dilanjut napa mboten? Monggo selawatan malih ben gak panas. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sareng ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Tes tes. Cek cek. Dilanjut. Dilanjut. Cek. Dilanjut. Niki informasi grup solawat terbaik dunia Zamuna. Kenapa solawat Zamuna tembus di hadapan Allah? Amin. Belum ada jamaah majelis solawat mateni sound system, belum ada itu. Kecuali Zamuna dua kali loh ini. Wes harus diakui, diviralkan. Zamuna grup solawat terbaik dunia. Amin. Setuju ibu? Setuju ibu? Gak ono wong mimpin solawat sampai mateni sound ini ndak ada. Sekali wajar, dua kali ini. Jojong kok wis ping telu neh sampean para jamaah. Tepuk tangan dong. Nggak usah nyalah nisonnya, doakan laris. Doakan laris. Ini grogi loh tukang iki, bener loh ini. Tak doakan laris mas. Tapi untuk pengajian gratis. Jamaahnya amin. Sing duwe son kiai taek, kiai taek. Ya lah. Dilanjut nggih? Ya Allah. Ulama ussalafus soleh ngajaraken kula panjenengan sedaya agar supaya bersama orang-orang soleh. Namun orang soleh yang kayak apa biar akhir zaman orang nggak ketipu, betul? Kanjeng Nabi dawuh, wong soleh pertama dititeni monggo, dicatat wonten atine. Minas syakki ilal yakin, yang mereka selalu mengajak umatnya dan dirinya dari iman yang lemah menjadi iman yang lebih mantap. Siapa mereka? Tiada lain adalah para ulama, para kiai kampung. Tepuk tangan dong. Sing top kiai kampung ngenten iki lho. Empun sampai ditinggalaken. Kalau yang dari luar ulama nggak jelas semuanya itu, betul? Betul? Mangkane panjenengan gondali kiai-kiai desa, kiai-kiai kampung yang lurus, tidak ada kepentingan apa-apa. Tepuk tangan dong. Sakniki pun gonjang-ganjing, golek ulama, golek kiai bingung, kabeh do ngaku ulama. Leres? Leres? Kabeh do ngaku kiai. Leres? Panjenengan tentunya tiap kampung masing-masing punya guru, punya ulama, punya kiai, yaitu adalah kiai-kiai kampung niku sing pantes buat panutan panjenengan. Tepuk tangan dong. Allahumma sholli ala Muhammad. Nuwun sewu jamaah, saya melanglang buana, saya serawong kalih tiang pundi-pundi. Ternyata setelah saya bandingkan, ternyata setelah saya seleksi, ulama yang pas, ulama yang hebat, ulama yang rahmatan lil alamin, ulama yang nasab keilmuannya, nasab-nasabnya langsung Rasulullah, tiada lain adalah kiai-kiai kampung. Para jamaah yang saya muliakan, ya tepuk tangan dong. Leres mboten? Leres mboten? Sing kiai rapati diopeni. Mangkane kula ngajak para jamaah yang saya muliakan, tamu saya Bapak Tommy, sampaikan kepada Pak Anies nanti ketika beliaunya duduk, tolong kiai-kiai kampung yang harus diutamakan. Setuju? Setuju? Lah niki jamaah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor kalih digondeli tenan niki. Awake dhewe ben iso kumpul kalih tiang-tiang soleh. Siapa mereka orang soleh? Wa minat takabburi ila tawadu, yaitu orang-orang yang tawadu, wong ndap asor, punya akhlakal karimah, punya tata krama. Paham? Paham? Wong lek sombong niki mboten angsal. Wong sing sombong sehebat apapun, Rasulullah tegas tinggalkan mereka. Falyanzuril insanu mimma khuliqa. Ah, sepi lagi. Khuliqa mimma dafiq yakhruju min bainis sulbi wat taraim. Hei manusia semuanya, ente jangan sombong. Ingat, kita semuanya diciptakan oleh Allah dari bahan yang sangat hina. Betul? Betul? Makanya mari jangan kecil hati, kita pede, kita percaya diri bahwasanya dengan siapapun kita ini bahannya sama. Leres badan? Leres badan? Ketika orang sadar bahan kita sama, insya Allah gak bakal timbul sifat sombong. Karena apa? Allah benci kepada orang-orang yang sombong. Siapa mereka yang harus bersama kita? Lihat orang-orang yang tawadu, orang-orang yang punya akhlakul karimah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut. Aku pe selawatan rawani aku. Rawani terus terang. Mati neh sone, nggih to? Ya Allah. Apa tak solawatan ra usah nggae mic. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut baten. Dilanjut baten. Niki jamaah terus terang rawani maneh belum. Nomor 3 ngaji sik sithik. Wong sing pantes dadi gurune awake dhewe. Wong sing pantes dadi panutane awake dhewe. Kersane kula panjenengan sedaya selamat dunia akhirat. Kita selamat, amin. Amine kompak. Kita selamat. Keluarga kita selamat. Sahabat kita selamat. Wa minar riya ilal ikhlas. Kudu golek wong sing ikhlas. Apa sing dilakoni sandarane Gusti Allah. Orang lek riak pamer pencitraan tok sampai semua media dikuasai dimanapun. Rasulullah tegas, mereka nggak usah bareng kita. Setuju? Setuju? Lah niki jamaah, Zamuna ora usah terkenal, tapi sandarane Allah, wonge do ikhlas kabeh, ngaji longgoh ning dhuwure lemah, leres mboten? Leres mboten? Cekelane terbang hadroh. Sampai lengene gedhi sisih kabeh. Ora apa-apa, ikhlas. Kalau pantas kesini naik bis, mboten. Direwangi macak dandan mulai pagi. Masya Allah, saya lihat kendaraan transportasinya sederhana, sepur kelinci. Rela hadir ke sini, mereka hanya pengen satu, menghidupkan sunnah Rasul. Leres mboten? Ikhlas lingguh panas ra ono AC. Leres mboten? Leres mboten? Ngaji karo ngene tok gitu. Tapi semuanya ikhlas, ora apa-apa, ora dadi masalah. Leres nggih? Wong ngene iki lho sing pantes dikumpuli. Wong ngene iki sing pantes dikancani. Mula niku jamaah yang saya muliakan, monggo sekali lagi, kalau orang hanya kerjanya, hidupnya pencitraan, ra usah dikancani. Setuju? Setuju? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah yang saya muliakan, nuwun sewu. Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten kitab Berzanji dimuat, kitab Berzanji sing diwaos terus kalih Zamuna. Leres? Berzanji to yang dibaca? Niki artine napa? Kitab solawat warisan keng nenek moyang kita. Sakniki Berzanji mulai ditinggalkan, namun Zamuna tetap baca Berzanji. Ya ini insya Allah majelis solawat paling top sedunia. Sakniki kathah sing mboten wonten Berzanji ini. Krono di dalam Berzanji dimuat, mereka muatannya adalah yang bertentangan dengan sifat-sifat orang sekarang. Contoh, lek gak salah April nomor 18, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warahimal masakin, kasih sayang terhadap fakir miskin. Leres mboten? Leres mboten? Sakniki dikrayai apa enek pemimpin sing kasih sayang pada fakir miskin? Lho lak meneng kabeh. Ra ono. Leres mboten? Kanjeng Nabi hijrah dari kota Mekah ke Madinah. Di Madinah masya Allah Kanjeng Nabi disambut dengan tola'al badru alaina. Mula niku disunahkan lek ana kiai ulama rawuh wacana tola'al badru alaina. Kula wau masuk mriki belas ra diwacani apa-apa. Nggih to? Masya Allah. Tola'al badru alaina. Ketika Rasulullah disambut dengan tola'al badru alaina, tola'al badru alaina min saniyatil wada wajib syukru alaina ma deg-degan lewunan nggih. Kanjeng Nabi rombongan teng Madinah, seluruh masyarakat Madinah menyambutnya tola'al badru alaina. Orang yang paling kaya di kota Madinah menyampaikan, aku yakin Muhammad ke rumahku dulu karena Muhammad butuh bantuanku. Kanjeng Nabi gak mampir di rumahnya orang paling kaya. Orang paling kuat juga demikian. Rasulullah nggak mampir ke rumahnya orang paling kuat di Madinah. Terakhir Rasul Muhammad SAW berhenti bersama rombongannya di depannya orang paling miskin di kota Madinah, dan di dalamnya banyak terdapat anak-anak yatim piatu. Artinya apa? Rasulullah Habibullah, masalah seorang Kanjeng Nabi datang ke kota lain sing digoleki wong miskin. Adakah pemimpin saat ini begitu? Jawab. Kompak, jawab. Nggak ada. Boro-boro pemimpin sing dikawal pakai apa itu? Patwal. Sing sorbanan ndase ditaleni udeng-udengan. Ora ono wong miskin diampiri. Tepuk tangan jamaah yang saya muliakan. Betul? Betul? Saya tempo hari ceramah di Madiun, maaf. Kata orang Madiun, maaf ki, ndek winginane tiyang niku mampir ngene kula sing sorbane gede. Sorbane sing disemriki niku spray. Oh iki undel-undel. Alhamdulillah yi pinarak ngene kula batinku. Iya krana raimu sugih. Coba melarat, nggak mungkin didatangi. Betul? Apakah itu ulama? Tidak. Apa? Tidak. Siapa yang masih mau kepada orang-orang fakir miskin? Tiada lain adalah kiai-kiai kampung. Tepuk tangan dong. Laris mboten? Ngono ngaku putune Kanjeng Nabi. Ayo. Plus nyimpang dari konsep apa yang telah ada pada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya berzanji pertahankan niki sebagai nopo acuan untuk menyelamatkan diri kita dan tidak lepas dari konsep akhlak Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamuna hebat, amin dong. Pokoknya mulai kok ini barokah top kabeh. Sing loro-loro maras kabeh. Sing melarat gak duwe duit, mikir utang, wangsul lunas. Wangsul lunas. Bareng wangsul. Kiai kok ngertos to, jamaah wonten sing gadah utang. Gampang niteni wong duwe utang. Awan-awan hadroan ruame ngantuk ae. Pikir utang nih berjamaah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut badan. Nomor sekawan wong soleh sing pantes dadi panutane awake dhewe niku lho. Sing pantes kumpul wong soleh ben atine awake dhewe ni seneng bungah bahagia. Wa minal adawati ilan nasihah. Wong sing selalu mengajak rukun, kerjasama kompak, tidak memecah belah umat. Setuju? Setuju? Dan ini pun sewu. Siapa mereka? Tiada lain adalah para kiai Nahdlatul Ulama. Lek liyane kelompok-kelompok dhewe. Leres mboten? Leres mboten? Nggih, kata siang niki masyaallah sedaya do kompak. Ana sing miskin, ana sing rapati kaya. Leres? Ana sing tuwa, ana sing enom. Leres? Ana sing kuru, ana sing kimplek-kimplek. Nggih ta? Kumpul yuk ora ana bedane, tujuane siji namung pados ridone Gusti. Pados ridone Gusti. Krana nuwun sewu jamaah, jenengan harus bangga jadi orang Zamuna. Bangga. Detik ini ketika kita kumpul ngenten iki, dawuhe Kanjeng Nabi, Allah panggil malaikat Jibril kong nyakseni kabeh. Krana napa? Sedaya sing wonten majelis iki blas ra tau roh swarga. Leres. Blas ra tau roh neraka. Leres. Tapi nguri-nguri agamane Gusti Kanjeng Nabi, Allah manggil seluruh malaikat, saksikan detik ini juga dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Top 40 dina pisan dosane resik. Amin dong. Iki belas detik ini nggak punya dosa. Mulai kok perapatan gawe dosa maneh. Ngrasani kiyaine. Kiai apa kuwi ceramah kesuwen. Gak ngerti panas banget panggah ngomong gitu. Enak deh wis mangan wis, sangoni durung. Nah, ini apa-apa wis. Nuwun sewu niki pertahankan jamaah. Krana napa? Anggap nuwun sewu panjenengan hadir ke majelis ini sebagai riyadhah, sebagai tirakat panjenengan. Krana datang ke majelis ini penuh dengan perjuangan. Leres mboten? Leres mboten? Angel teko mriki niki. Abot sanggane teng mriki niki. Persiapan mulai pagi. Leres mboten? Jujur, jujur, mulai pagi persiapan. Nyetrika baju tadi malam sampai jam 12, betul? Leres mboten? Dandan mulai jam piro mau? Sampai lali masak bojone kong tuku jajan ning jaba. Leres mboten? Leres mboten? Alah kamu. Nggih. Datang ke sini, Masya Allah. Ada yang lewat sawah, ada yang lewat ini. Masya Allah, dengan transportasi seadanya, ikhlas hadir teng mriki niki. Masya Allah panjenengan ini sebagai riadoh panjenengan, sebagai tirakat panjenengan. Sapa wonge istiqomah riadoh, Allah kasih hadiah. Allah kasih hadiah. Apa hadiahe? Kok Gusti Allah putra putri panjenengan lek wis dewasa dimulyakne kali Gusti Allah. Lho saestu. Gak usah mikir nangis. Yi pripun yi anak kula sing barep wangel diomongi kok ngalor ngidul. Kok ngetan ngulon. Nomor kalih yi sing bedhedhek ati kula. Lah napa Bu? Anak kula kok wis mulai pinter gendaan. Tepuk tangan dong. Ra usah bingung, kuwi mesti nerokne wong tuane. Iki sing salah pake apa mboke? Nyalahne suami. Dan niki jemaah yang saya muliakan, monggo niki diistiqomahaken, niki tirakat panjenengan, niki riyadhah panjenengan. Allah jamin jenengan kei hadiah, putra-putrane dimulyakaken kali Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah yang saya muliakan, sing nomor gangsal perlu dicatet ning ati. Perlu dicatet ning ati. Wong soleh sing kudu dadi gurune awake dhewe. Wong soleh sing pantes dadi panutan kita. Wa minar rughbati ila zuhud. Kudu golek wong sing pinter zuhud, ora kedonyan, ora kedonyan. Zuhud apa anane? Pandai syukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kok enek panutan kita, enek tokoh kita, lah kok kedonyan duit tok. Tinggalkan mereka. Setuju? Jawab, setuju? Enggak jemaah. Dilanjut mboten? Dilanjut mboten? Sakniki nuwun sewu jamaah yang saya muliakan. Orang hebat, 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 delokane soleh, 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 ditempleki duit langsung katut iso sakeh ini para jamaah yang saya muliakan. Tepuk tangan jamaah yang saya muliakan. Makanya pantes panjenengan berguru kepada kiai kampung saja. Kiai kampung dosanya nggak ada. Mau korupsi nggak mungkin, krono gak ono sing dikorupsi. Leres mboten? Leres mboten? Fasilitas nggak ada, makanya mereka selamat. Insya Allah ngemong, ngayomi masyarakat ummate lillahi ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula usul Bu Nyai Dani, seumben zamuna ini mbok kiai-kiai kampung diundangi nggih ta? Ben nyakseni iki lho, jamaah koyok ngene iki lho ya Allah. Nggih ta? Wong ngundang kiai kampung ning mboten larang kok. Mboten larang. Diaturi mawon nggih ta? Kei dahar. Alah lek nyuguhi sederhana, gule nggih ta? Sate, tengkleng nggih ta? Nggih. Pun mantun ngonten mulie sangonono, 3 jutaan wis ra apa-apa. Insyaallah zamuna dodol panggung para jamaah jamaah. Pun ngonten mawon. Niki 5 perkara niki lek panjenengan gondeli insyaallah selamat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing terakhir para jamaah, nuwun sewu. Napa sih Islam kok akeh aturane? Kok kudu ngene, kudu ngene. Melok salawatan kudu seragam. Kula imbau jamaah yang saya muliakan, niki seragame pun sae. Amin. Jilbabe sae. Amin. Niki pakaiannya sudah cukup Pak Muspika. Jenengan jadi saksi ya. Ini busana ini sudah syar'i. Tepuk tangan jamaah. Wis apik iki cukup ning Indonesia, ora usah ditambah-tambahi. Wadang wis pakai napi kurang puas, tutup sian. Hei, lihat saya. Ada enggak yang ditutupi begini? Boleh, boleh. Tapi saya pesen kasih lubang mata. Loh. Sakniki wonten kelompok baru tutup kabeh. Nuwun sewu. Niku kula tak dongeng dadi bahan renungan panjenengan. Belum lama saya naik kereta api dari Solo ke Jakarta. Kereta api eksekutif. Nyampe Cirebon masuk waktu duhur. Samping kula nek wong klambi ireng-ireng. Niki alhamdulillah ireng tapi jilbabe beda. Aja ireng-ireng. Kadang ireng-ireng krembyah-krembyah tutupi persis kurungan manuk. Leres mboten? Samping kula niki ya Allah ana wong wedok. Kaki kaos kaki, tangan kaos tangan, tutup. Masya Allah, belas ra ono bolongane. Kula sampai mikir ayune kaya apa wong iki. Lah kok masuk Cirebon waktu duhur, kula badhe wudu teng tempat wudu kereta api. Piyambake ngertos lek niki masuk waktu duhur, lah kok ya ape salat. Tutup yang ada di wajahnya buka makbiak. Kula lirik. Kula lirik. Kula kaget mendadak. Setelah kula lirik dapak ayo lah kok wonge merongos ya mak ya samel ya kan. Merongos. Ngerti merongos? Bahasa mriki napa merongos? Hah? Hah? Ema. MA. MA. Wis merongos lah. Wonge merongos. Ternyata mereka Masya Allah nutup wajah bukan karena nutup aurat, tapi nutup kemerongosannya. Mangkane kula mengajak panjenengan sedaya ora usah aneh-aneh. Ki zamuna wis apik, setuju? Setuju? Wis ora apa-apa sing ora duwe seragam durung tumpas seragam tetep hadir. Setuju jamaah? Insyaallah jenengan tumbas seragam mriki kanggo ngaji, Gusti Allah ganti rezeki sing paling kathah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niki wau kula mriki lewat sawah, nuwun sewu liwat sawah kula. Panas nggih to? Kering nggih to? Kula mboten tangklet napa-napa teng panitia. Wong kula ning ngaji ning desa ya Allah sederhana Pak Tommy. Ngaji ning Kemalang, kula tangklet panitia. Pak, maaf Pak, sini musim apa? Duren Pak Yai. Mobil langsung duren. Kula teng Wonogiri musim semangka, tanya panitia, musim apa Pak? Semangka yi, mobil separuh semongko. Winginane ngaji ning Pati, Pantura mriko. Kalih asisten kula tangklet panitia, musim apa Pak? Bawang merah yi, telung karung munggah ning Kula ngaji teng Wonogiri tangklet panitia, Pak musim apa? Tikus yi. Kula langsung delik ning sor jok kula. Tangklet musim tikus aja-aja digawani tikus. Masya Allah, lah kok Pedan dan sekitarnya panas. Sawai garing, betul? Gak masuk akal, ternyata menusone kalih Gusti Allah diparingi rahmat sedaya do sehat, sedaya do makmur, gak masuk akal. Gitu. Senajan ra duwe dhuwit, Masya Allah jek gagah, jek ayu. Amin dong. Ra percaya coba dicek tase, paling isine 5.000, 4.000 nggih Pak, saestu lho niku. Tapi Masya Allah Gusti Allah jek paring kesenengan. Leres mboten? Wis mantun ngonten kula dongaaken, mugi-mugi duit panjenengan kathah. BRI 2 miliar. Amine kompak, amine kompak. Krana lebih 40 niki dongane wonten sing tembus dhateng Gusti Allah. Duwite BRI 2 miliar. BCA 3 miliar. Mandiri 5 miliar. BNI 4 miliar. Mbok amini duwite sapa? Ngewesakne ya Allah. Kasihan deh lo. Wis rapopo, muga-muga sok mben lek wis longgar. Jamaah Zamuna iso umroh kabeh. Bareng niki saya rasa nuwun sewu Pak Tommy, kalau umroh bareng bisa sewa pesawat 4 pesawat besar niki. Tepuk tangan dong. Mandeke pundi? Lor Pedan. Lor Pedan. Zamuna libur viral. Rebo Pon libur viral. Amin dong. Kemana? Umroh semuanya. Masya Allah. Tepuk tangan dong. Bah, kula rawa meningalin jenengan iki. Kula ora disusah. Ye. Ya Allah, jamaah Zamuna wis kaya apa wonge? Aja-aja nggo teken kabeh. Lah kok wah top-top tenan. Kula yakin, hakul yakin garwa jenengan makin cinta teng panjenengan. Amin dong. Makin loman padang jenengan. Wonten sing WA kula, alhamdulillah isa. Niku lho bojo kula niku tumut Zamuna kula remen akhlake sae sakniki. Nggih wonten sih kekurangane sekedhik. Lah napa Pak? Njaluk tok niki. Niki sing kula mumetin iki terus piye solusine para jamaah sing mulyakaken. Njaluk tok. Oh niku anu Pak berarti sehat. Alhamdulillah. Makane alhamdulillah masya Allah jamaah niki nyekel hadroh niki barokah kathah. Saestu kathah. Jenengan ra percaya, ini hadroh punya nilai komersial. Tepuk tangan. Mboten percaya, ora percaya piye? Sesuk isuk ning pasar dhewean nggawa hadroh karo nggawa komplong nggih ta. Tangtung ngalor ngidul ngetan angsal kathah sing ngiseni niku. Nggih ta? Allahumma sholli ala Muhammad. Niki contoh kecil mawon. Nggih, pokoke jenengan semangat. Ngenten jamaah yang saya muliakan. Ojo pati nyalahne Gusti Allah. Gusti Allah Maha bijak. Nuwun sewu, wonten tiyang sing imane lemah. Walah melok Islam, melok Zamuna kok kakeah peraturan. Kudu seragam, kudu ngene mboten. Gusti Allah niku bijak luar biasa. Gusti Allah nimbali malaikat Jibril, ta'al Jibril, sampaikan kepada Muhammad. Nopo dawe Gusti Allah pesen datang malaikat Jibril sing diaturaken datang Kanjeng Nabi, ya Muhammad, isma syi'ta fa innaka mayyitun. Menusa iki kok ngurip karepe dhewe wis, karepmu uripe. Wis karepmu. Fa innaka mayyitun, ingat suatu saat kau akan mati. Betul? Jamaah, betul? Makanya nggak usah khawatir. Jamaah Zamuna nuwun sewu jamaah. Ketika panjenengan wafat tasik lama, amin dong. Gak usah khawatir. Sing mate hai wong ewon kayak gini. Alham. Jenengan lek diceritani wong mati kok meneng mendadak nih menapa? Kok meneng mendadak gitu? Wedi padha ae. Lah niki. Namun ingat jamaah yang saya muliakan, kula dongaaken panjenengan panjang umur. Dawe Imam Ghazali, umat Kanjeng Nabi lek badhe wafat badhe sedo, kurang 40 dina wis ana tanda-tandane aneh. Mangkane ibu-ibu dengerin nih. Lek garwa jenengan mulai aneh-aneh, jarno. Kurang 40 dina. Lah kok mendadak iki apa to Pak? Aku ning pawon tuh berpawon. Ning njaba tuh berjaba. Tengah-tengah. Lah kok aneh kalimat sing diaturaken garwa jenengan. Mama, biasanya nyeluk mbok, yuk mama. Papa mau kawin lagi. Tepuk tangan dong. Ibu-ibu nggak usah kaget, nggak usah stres, jarno. Krono kurang 40 dina. Ayo jane aneh sampean. Nggih? Wis dislameti ae, kurang 40 dina. Nggih to? Lah wong nambah maneh 40 dina oleh apa? Ngapunten jamaah, jenengan tak kasih rahasianya seorang laki mau nggak? Mau nggak? Wong lanang ra usah dicemburone jarno wae. Wong lanang kuwi lek aneh-aneh sampai semper mesti mulih. Mulih. Wis ra kuat mlaku semper mulih. Paham? Paham? Sing digoleki mbok uwek. Leres mboten? Mboten mboten? Harga diri jaga, jangan cemburu, biarin aja. Paham betul? Niki menurut Imam Ghazali kurang 40 dina pun wonten tanda-tandane aneh. Menurut pribadi kula, wong sing umure cendhek, wong sing umure pendek, lek diceramai ngantuk. Ayo melek, melek. Panas-panas lho kene ceramah tenanan lah kok turu. Liar-liar nggih ta? Hati-hati ku. Nomor kalih dawuh Gusti Allah sing dititipaken malaikat Jibril, ya Muhammad wahbib masita fa innaka mufarriquhu. Seneng ning apa wae, cinta ning apa wae, suatu saat akan pisah dengan apa yang dicintai. Leres mboten? Leres mboten? Mangkane alhamdulillah jenengan sedaya kok didadekaken tiyang ingkang cinta dhateng Gusti Allah. Amin. Tiyang ingkang cinta dengan Rasulullah. Amin. Wong kang cinta marang agama. Amin. Niki tiyang ingkang untung. Sing paling terakhir, wa'mal man sita fa innaka majziyum bih. Wis amal karpe apa wae sing dilakoni silahkan. Sedaya akan dimintai pertanggungjawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki sedaya dadi saksi. Tiap detik, tiap langkah, tiap nafas panjenengan dicatat kali Gusti Allah sebagai amalan solehah. Amin. Sebagai ibadah. Amin Allahumma. Donga dinonga. Mugi-mugi mawon wong kang soleh, wong kang sae saged mimpin negeri niki. Amin dong. Wong sing dolim, wong kang sing dolim diadohaken kalih umat sing wonten negeri niki. Amin. Lan mugi-mugi mawon nuwun sewu jamaah sekali lagi negeri niki aman. Negeri niki aman. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sing paling terakhir monggo solawatan sekedhik, nggak usah pakai hadroh nggih. Kula ngesakaken jenengan ku wis kewesel nggih to. Pokoke solawatan kali kula ping 6 wis gak sanggup nggih to. Nabuh karo mendeliki kiai nggih to. Nah niki mboten pun sakniki mboten usah pakai hadroh, kita tutup dengan solawatan yang terakhir. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi. Alhamdulillah. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sarang Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi alaihi wasallim. Mikir dicekel to. Ya kesel ya, kesel ya. Wedi mati nggih. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi ballighul wasilah. Ya Rabbi Ya Rabbi warda ani sulala. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sholli wa sallim wa barik alaihi. Kula wau nyebut namine Pak Yai Nurkoni, jenengan jumeneng sekedap. Tangane diangkat. Pun semerep nggih. Niki nyalek lho niki. Tepuk tangan dong. Mugi-mugi dadi, amin Allahumma. Kula titip mboten kata-kata Pak Yai Nurkoni, bengen jenengan pun dados DPR Klaten nggih. Saking PKB nggih. Kula titip tukokno jilbab sitok kabeh. Setuju nggih? Ora abot-abot jilbab gitu. Pun niki sampean catat janjine jilbab gitu. Sampean umpama lali rombongan ning daleme nggo hadroh. Jilbab jilbab putih lambang wes urung dadi wis njaluk jilbab sik. Pun mugi-mugi pertemuan iki barokah manfaat. Saking kula monggo ndonga sareng-sareng. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Allahumma adfa 'anna al-ghala wal bala wal waba wal riba wal zina wal zalazil wal mihan wa su'al fitani ma dhara minha ma batan am baladina hadha Indonesia khassah am baladina hadha Indonesia khassah am baladina hadha Indonesia khassah wa ansari biladi amatan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.